Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo dipun bikak tarsana jilid kalih nggih, sampun jilid kalih halaman setunggal. Nggih, saderenge halaman setunggal, saderenge sing halaman kosong niku. Niku enten tajwid tarsana. Tajwid tarsana iku sakjane nggih mboten tajwid enggal nggih. Maksudnya ilmu tajwid tapi cara nerangnoe ngangge sistem tarsana. Intine nggih sami kados tajwid-tajwid sing dasar niku, bahwa sing pertama tentang hukum nun mati utawa tanwin nggih. Nun mati niku nun sukun nggih, tanwin niku fathaten kasroten dumaten niku namine tanwin. Niku mangke nek enten nun sukun atau tanwin mangke kok ngajenge niku bertemu dengan huruf-huruf hijaiyah nggih, niku mangke cara bacane enten gangsal. Cara bacane enten gangsal. Sing pertama namine idhar. Nomor setunggal niku. Idhar niku artinya jelas nggih. Niku nek enten nun sukun atau tanwin sing ngajenge niki bertemu dengan huruf niki, huruf khalaq niki nek ngarani huruf khalaq. Ha, kha, ain, ghain, hamzah, ha. Nah niku nomor setunggal niku. Nun mati atau tanwin yang bertemu huruf khalaq dibaca jelas tanpa mendengung. Nek model di lagu ngoten, cara nerangno ngoten. Dadi nun sukun utawa enten fathaten kasroten dumaten sing ngajenge niku bertemu salah setunggal niku ha, kha utawa ain, ghain utawa ha, hamzah niku mangke cara maose diwaos jelas. Nun sukune kudu jelas. Min nggih, min nggih. Kirodatan nggih, kirodatan diwaca jelas. Sing nomor kalih nek enten nun sukun utawa tanwin bertemu lam ra mangka maose tasdid. Nah ten Quran mushaf kita niku pun diparingi tasdid mlebet tur mboten angsal mendengung nggih. Nun mati atau tanwin yang bertemu dengan lam ra dibaca tasdid tanpa mendengung. Sing nomor 3 nun sukun utawa tanwin nggih fathaten kasroten domaten sing ngandhape bertemu ya utawa nun utawa mim utawa wawu niku maose ditasdid terus mendengung. Nah sebutane niku idgham bi ghunna. Ten mriki mboten disebutno nama bacaane karena niku teoritis. Pokoke cara macane niku ditasdid melenjero terus rada enten penekanan. Nah, nun mati atau tanwin yang bertemu dengan yanmu dibaca tasdid dan mendengung niku nomor 3. Nomor sekawan kali nomor gangsal niku dikumpulno dados tunggal ten nomor sekawan. Nomor sekawan niku enten 2 bacaan, enten istilah iklab, enten istilah ikhfa. Tapi cara macae rada mirip. Sehingga kali pengarang tarsana niki dadekno setunggal ae wong cara macane padha. Nah, nun mati atau tanwin
yang bertemu selain itu sing ngandhap wau, selain ha kha ain ghain hamzah ha, selain lam ra, selain yanmu dibaca samar dan mendengung. Mangke enten ten praktek. Pun niku secara teoritis, monggo dipirsani halaman setunggal langsung. Halaman setunggal kula wasrin mangke diwangsuli. Qardon nggih bismillah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Qardon hasanan. Monggo. Qardon hasanan min ahadin hatta Ragadan haitsu syi'tuma Ragadan haitsu syi'tuma. Jenengan pirsani qardon hasanan. Don niku enten tanwin fathaten nggih. Nah, fathaten niku kalih alif niku pasti dadi siji kecuali tak marbuta. Don samarine don enten huruf ha, hasanan, ha. Nah, berarti melok sing hukum sing nomor setunggal wau. Dibaca jelas tanpa mendengung. Macane jelas. Qardon hasanan. Ngoten nggih. Sami nomor min ahadin nggih sami. Min a. Nun sukun bertemu hamzah. Nah, senajan bentuke alif tapi niku hamzah. Nek hamzah niku saged diharokati. Nek alif mboten. Terus ngajenge raghadan hai niku nggih sami fathaten bertemu ha. Nggih. Pokoke baris 1 baris 2 niki tasik baris 1 2 3 sampai 1 2 3 4 5 6 sampai 6 niki idhar sedanten. Ngangge hukum sing nomor setunggal sedanten. Kula waos sedhir. Kula ulangi malih. Qardon hasanan. Monggo. Qardon hasanan min ahadin hatta ragadan haitsu syi'tuma ragadan haitsu syi'tuma. Diwangsuli 1 2 3. Qardon hasanan 1 2 3 min ahadin hatta 1 2 3 ragadan haitsu syi'tuma. Kula riyen man khafa min khalaqin min khairin liradatan khasiin lah niki nderek aturan sing rumiyin. Nah, sing rumiyin niki dianggap wakaf nggih, sing wingking-wingking niki dianggap wakaf. Dadi maose kados wau. Diulangi 1 2 3. Man khafa akan naik min khalaqin naik malih min khairin turun iradatan khasiin an'amta alaihim sawa'un alaihim tanwine mboten nangsal mantul nggih. Una mboten nangsal. Sawaun alaihim. Monggo. Sawaun alaihim bikulli syai'in alim. Bikulli syai'in alim. Line pendek. Bikulli syai'in alim. Bikulli syai'in alim. Ulangi 1 2 3. An'amta alaihim. Naik. Sawa
min ghillin ikhwanan maradun gharra haula'i maradun gharra haula'i hai panjang lai panjang u karo i pendek maradun gharra haula'i ulangi maradun gharra haula'i ma'an ghadaqa ulangi min ghilin 1 2 3 min ghilin ikhwanan maradun gharra haula'i ma'an ghadaqa man amana adabun alimun min ahlil kitabi kufuwan ahad ulangi 1 2 3 man amana adabun alimun min ahlil kitabi kufuwan ahad anhumaluhu kullama ruziqu minha min tahtihal anhar nonton ya ulangi anhu 1 2 3 anhum maluhu kullama ruziqu minha min tahtihal anhar. Nah, sing nomor niki 2 baris terakhir niku nderek sing hukum nomor kali. Nggih, nderek hukum sing nomor kali. Nun matui atau tanwin yang bertemu dengan lam ro dibaca tasydid tanpa mendengung. Boten angsal ditahan, langsung pindah. Contoh nih, hudal lil muttaqina. Monggo. Hudal lil muttaqina. Yaumal la tajzi walakin la yash'urun Nah niki contohnya hudan niku kan asline kan diwaca hudan ngajenge sing yak niku kan ana titike mboten usah diwaos dadi siji niku menan. Ngajenge lil lam berarti nggih. Nah, karena tanwin fathaten bertemu lam, maka kudu ditasdid dilebokno terus mboten nangsal mendengung. Hudalil langsung. Mboten nangsal hudan lil mboten nangsal. Diwaca hudal ya mboten nangsal nggih ditahan sampai geter lame mboten nangsal hudal bukan hudan nggih dadine hudal lil muttaqina monggo 1 2 3 hudal lil muttaqina 1 2 3 yaumal la
Tuh 2 3. Walakin la yash'urun. Ngandape bihim, monggo. Bihim. Mboten angsal terlalu getar. Mboten angsal. Min rob nggih mboten angsal. Bihim. Tuh 2 3. Bihim. Ming, nah niki ditahan. Sing ming niki nderek sing nomor sekawan. Samarotin tiri niku nderek sing nomor kali. Nah niki rada campur sing nomor min samaroti. Min samaroti rizqa. Monggo. Min samaroti rizqa. Min samaroti rizqon. Monggo. Min samaroti rizqon fi 'ishatir radiyah. Monggo. Fi 'ishatir radiyah. Diwangsuli mirrabihim 1 2 3. Mirrabihim. Tuh 2 3. Min samaroti rizqon fi 'ishatir radiyah. Nonton nggih. Diwangsuli mulai ngandhap qardon hasanah, kalem-kalem mawon. 1 2 3. Qardon hasanan min ahadin hatta ragadan haitsu syi'tuma. Tuh 2 3. Man khafa min khalaqin min khairin iradatan khasiin. Burine niki dianggap wakaf sedanten winginge. Dadi sing diwingi niku mboten dilalekno, sing jilid 1 niku mboten dilalekno. Sing kalau berhenti huruf terakhir mati. Nah niki dianggap sing pojokan sebelah kiri. Nek sing tengah-tengah niki dianggap urip sedanten. Diwangsuli malih. Man khofa. Tuh 2 3. Man khofa min khalaqin min khairin iradatan khasiin. Tuh 2 3. An'amta alaihim sawa'un alaihim bikulli syai'in alim. Nah sing diwingi nggih diling-eling nggih sing napa tanda kaya alis, napa jenengan namine alis napa ala layar napa pepet. Tanda ini panjang sekali niku diemut-emut sing tepake. Main gilin 1 2 3. Min ghillin ikhwanan. Tuh 2 3. Maradun gharraha ulai ma'an ghandaqa. Niki kados tawaban sing diwingi niku. Nek enten fathaten terakhir kecuali sing tak marbuta niku diwaos fathah panjang. Tawaban asline terus waose tawaba. Dadi niki ghodakon maose ghodaqo. Ngoten nggih diulangi min ghilin. 1 2 3. Min ghilin ikhwanan. Tuh 2 3. Maradun gharraha ulai ma'an ghandaqa. Tuh 2 3. Man amana. Agak naik. Adabun alimun. Naik. Min ahlil kitabi. Turun. Kufuwan ahad. Mboten usah panjang. Kufuwan ahad. Nonton nggih. Tuh 2 3. Kufuwan ahad. Diwangsuli mulai man amanah. Tuh 2 3.
man amana adabun alimun. Naik min ahlil kitabi. Turun kufuwan ahad. Langsung ditarik. 1 2 3 anhu maluhu kullama ruziqu minha min tahtihal anhar. 1 2 3 hudal lil muttaqina yaumal la tajzi walakin la yashkurun. 1 2 3 terakhir. Mirrabbihim min thamaratir rizqan fi 'ishatir radiyah. Shadaqallahul adzim. Mulai lawate rada panjang-panjang. Dados sing perlu diperhatosaken setunggal panjang pendeke nggih. Nomor 2 mantul utawa mboten mantul niku mpun enten hurufe piyambak-piyambak, mboten angsal seduanten huruf dipantulno. Nomor 3 hukum tajwid sing tajwid tarsana wau diperhatosaken. Nek kepanggih kalih huruf halak sing hamzah, ha, ain, ghain berarti dibaca jelas tanpa mendengung. Nek sing bertemu lamro dibaca tasdid tanpa mendengung. Lek sing yangmu dibaca tasdid dan mendengung. Lek sing bertemu selain niku wau termasuk ba, ta sing ngandhape enten 16 niku dibaca samar dan mendengung. Binjing samar iku kaya sing ming samarotin niku wau. Ming none niku mboten jelas antara n kali ng. Kaya n tapi kaya ng tapi mboten angsal ming kaya ng teman mboten angsal. Pokoke samar. Ming nah mboten ng soalnya kata sing maose ng. Pun shadaqallahul adzim. Nah, niki ngaos sekedap terus mantun-mantun donga. Nggih. Seweneng. Walah. Kitabe kesuwen. Kitabe keliru kula betohe. Mboten apa. Wis kula baleni sing penjelasan dek wingi nggih. Niki nek secara terjemahan pun khatam. Terjemahan sing bab 5 gangsal niku pun khatam, tapi sing kula waos ten mriki niki dereng khatam. Nggih, dereng khatam. Niki tasik nderek sing keterangane dek wingi niku. Sing tentang faedahe zikir, nggih. Tentang faedah zikir nek tiang zikir niku nggih. Mangke sing terakhir niku kan enten disebutaken nggih tentang adab tata krama zikir niku sing terakhir niku. Nah, nek sing sakniki niki tentang niki napa? Manfaate tiang zikir. Manfaate tiang zikir iku ngilangi kesumpekan donya. Nggih, susah gelisah donya saged ical merga zikir. Karena zikir niku nek diugemi ngangge tata krama sing terakhir niku sing terjemahan terakhir. Niku pancen saestu saged ngilangi kesusahan. Senajan to ngapunten mungkin sementara niku. Nggih, minimal pas wayahe zikir mboten susah mikirno donya. Nah, minimal niku. Tapi mangke maksimale kuatah sanget. Nggih niku saestu-estu Allah maringi kebuka. Mantun zikir niku ngrasa kebuka tur kebuka saestu, kebuka rezekine nggih, kebuka pintu hidayahe, kebuka ilmune, kebuka cahaya atine niku macam-macam saged kasyaf nggih, saged ngrasa gadah haliyah-haliyah, gadah kondisi-kondisi batin sing mboten nate jenengan raosaken saderenge. Aku kok ya ono yaene wiritan kok gak kaya saiki wiritan rasane. Terus meneh dijajal maneh kadang mboten saged. Jadi mboten saged dijarak. Kadang-kadang
ketika ketekan cahaya saking Allah, cahaya ilahiyah, nggih nurun ilahiyun. Ten gene manah kita pas wae zikir, niku rasane wadem, ayem, parek kali Allah, cedhak kali Allah, romantisme kali Allah. Kaya rasane niku ten hadrati Rabbi, ten hadirati Allah, baina yadai Rabbi. Tapi ngono iku kadang ya mek sak nyut tok. Mek sediluk tok. Benjing kabeh dibaleni rasane mboten sami. Raose pun mboten sami. Karena niku pancen peparing saking Allah nek wae diparingi ya alhamdulillah. Nek wae gak diparingi mboten angsal putus asa. Nah, sing penting kudu tetep zikir. Nah, zikir niku mangke terjemahan niku nggih dibahas. Zikir niku apike diwaos banter napa lirih. Dek ben pan kula mpun ngaturaken nggih. Nek sing kanggo kawitan maosi dikengken banter. Banter tapi niki batese banter mboten sampai ganggu kancane lho nggih. Banter iki batese sampai krungu kupinge dhewe niku lho banter. Karena enten zikir niku ya gak banter kupinge dhewe gak krungu. Mergo dheke macane nang jero ati. Tapi nek niki mboten. Ya dilafadzne subhanallah subhan. Terus krungu kupinge dhewe. Terus niki malih. Wiritan kita biasanya sing bakda salat niku lho, sing paling umum wis. Bakda salat niku kan kita biasanya maos tasbih ping 33 nggih. Tasbih, tahmid, takbir nggih. 33. Niku nanti enten pertanyaan ngenten. Enake diwaca cepet tur jangkep 33 utawa diwaca lambat tapi ora genep 33. Nah, karena ngenten nek kadang kita nderek zikir sing jamaah. Nek mriki kan eco nggih, piyambak wis monggo. Kadang enten te masjid musala niku sing wiritane sareng-sareng. Wiritan sareng-sareng. Lah kadang kena imam sing enom. Nah, sing macane rada cepet. Ya Rabbi anta maulana subhanallah, subhanallah. Maca subhanallah iku cepet. Tapi jangkep 30 tapi diraosno iku lafate kaya wis mboten subhanallah. Sualan. Saking cepet e. Subhanallah. Utawa macae pelan-pelan ae. Tapi mboten saged jangkep 30. Subhanallah. Engko nek imame genti hamdalah, alhamdulillah kita masih dereng jangkep 33. Derek sing langsung alhamdulillah. Senajan mboten jangkep 33. Nah, pilihane sing pundi? Tak cepetno bareng kaya imam tapi ra jelas lafate. Tapi jumlahe 33 jangkep. Utawa macane kalem-kalem mek oleh 10 boleh 9 engko langsung pindah nang gone lafat lintune ndereki imam niku sing sae sing pundi sing diwaca jangkep cepet tapi ra jelas utawa diwaose kalem-kalem mboten nganti mboten nutut 33 tapi jelas enake pundi. Nah, apike sing waos jelas. Senajan kita pas wae wiritan niku mboten saged 33 tapi saged jangkep napa? Lafate saged utuh. Saya niku. Dadi umpama jeneng aku nek tak jangkepno 33 sak ditinggal wong-wong. Selak ora nututi. Wis akhire jenengan maos tasbih ya paling yo ping 7, ping 9 utawa 11 nek iso jangkep nggih. Tapi maose jelas. Subhanallah. Mantap. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Enten sing waca temen alhamdulillah. Wong bar istilah. Ngilek bar tenan misalnya. Nah niku pilihane kita. Napa dosa sakjane mboten sampe dosa. Umpama jenengan aku tak jangkepno 33 senajan mboten jelas mboten sampe dosa.
tapi kurang tata krama. Mergo lafate ambyar, pecah ilang mboten jelas, mboten cetha. Cara malaikat iki wiritan apa ngejak ndang mari, lok bar. Nah niku nggih sing paling saged kita napa praktekaken sehari-hari nek jenengan wiritan badha salat jenengan enten pilihan kalih. Nggih niku dicepetno iso njangkepi 33 tapi mboten jelas lafate utawa maose titik ae sing penting jelas. Nah Pak ya napa nek sing paling sae mawon yo jelas yo jangkep. Suwi nek kula cah enom gak kerasan. Nek nggih cah enom gak kerasan ngene ku wiritan sawi. Subhanallah. Oh pancen suwae pancen. Pancen nggih pancen waosane pancen sing apik ngonten. Asline sing nomor 1 niku macane ya jangkep 33 sesuai dengan hitungane Kanjeng Nabi, tapi macane ya jelas. Tapi nek mbok umpami mboten saged, nggih ampun ngejar hitungane. Sing penting lafate jelas, cetha. Wonten nggih. Wiritan napa niku sing saged kula ugemi niku kula nggada rencang sak kelas. Niku piyambake nggih lek wiritan lek dzikir napa-napa niku kalem kados ngoten. Tapi wacane nek cetha saestu. Nek mboten salah tiyang Sidoarjo napa pun. Pokoke mondok sareng mondoke benten kalih kula. Sampai dipercaya kali Pak Yai. Dados tangan kanane Pak Yai kasepuan dalam kasepuan. Suwae tiyang masyaallah. Nggih niku lek wiritan niku kalem ngoten. Cetha mboten nguber angka. Mboten nguber akeh. Nek kita kan sing penting akeh padahal ra jelas-jelas. Nah, tapi ngoten niku nggih butuh kesabaran, nggih. Nggih, butuh kesabaran. Pun bijing kita bahas malih tentang zikir. Niki insyaallah tasik 2 atau 3 pertemuan nggih. Senajan to niki ini pun habis tapi niki diasta terus. Sing diasta niki sing bab zikir nomor sekawan kali sing bagian gangsal. Sing bijing pertemuan bijing sing jenengan asta sing bagian sekawan kali bagian gangsal. Bagian sekawan dereng telas. Niku sajane nomor kali niku gandengan ten nomor setunggal. Nggih, bab kali niku kegandeng ten setunggal. Dadi niku sajane niku setunggal niku 2 bab langsung, 2 bagian langsung. Pun, soalnya pas wae kula nerangno ternyata mboten cukup. Mangkane kula dadosaken kali. Ten nggih. Pun monggo kita wau jenengan sajane nggih. Sing bacaan jenengan. Oh. Nggih. Abenge disiapno. Nggih. Oh. Niki hajate kita sedanten wis hajat selamat nggih. Wis. Mri kita. Wah, kurang tenan iki. Kok repot-repot jenengan niku. Wis fotonane Husnul Khotimah lah. Pun monggo niki hajat kita sedanten, kita ndonga muga-muga kita diparingi selamat Allah, selamat dunia, selamat akhirat nggih.
Donga kangge kita, kangge keluarga kita, kangge anak turun kita sedaya lan boten kesupen kangge mbah-mbah kita ingkang sampun ngrumini kita nggih karena kita mboten enten ten mriki kejaba wasilah lantaran jasane mbah-mbah kita tiyang sepuh kita sedaya. Ala hadiniyah wa ala kulli tin sholihah wa ala kulli mana wa salafuna sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amaka wa fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman da'iman ala sayyidina Muhammadin nabiyil hawadil uqad wa tanfariju bil qurba wa taqda bil hawaij wa tunalu bir raib wa husnul khawatim wa istasqal bil hamdi wa nafsin bi 'ala bikum alimillah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا بسكرات الموت والنجاة من النار وعافية الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا منورا وعقلا ذكيا ولسانا ذاكرا وبدنا صحيحا وعلما نافعا وعملا ولدا صالحا ورزقا حلالا واسعا باركا أينما كنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير بحمد البشير النذير. اللهم اختم لنا بالإيمان. اللهم اختم لنا بالإسلام. اللهم اختم لنا بالإحسان. اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Pun kabul hajat sedanten. Monggo dibagi. Nggih. Loh, niki urip pempek iki. Pun. Tapi kabeh putri gitu. Gila. Oh niku. Sekolah nonton di Mantas ya. Monggo. Alhamdulillah. Monggo. Nggih. Kita sing masak niki. Oh. Wah, sini kok mantep iki. Oh nggih nggih. Uli. Boten botok kula. Boten botok. Oh alah nggih. Yen sewu. Atur nuwun, pun. Atur nuwun. Pun monggo. Dim. Oleh MBG sore.
Lebih apa kok dewe foto selesai anu dia anu Masak mulu. Atau cuci tanganku. Nggak cuma kresek jadi. Berapa temen iki mane-mane ini ngene iki, Mas? Monggo lho. Kasih kata kok. Oh, nggih matur nuwun. Nggih. Ayo. Baju di tambah Pak. Pun. Ndek kata wau tenan. Nggo. Grek Bu. Wajah-wajahnya kelihatan. Pun kata wau dhewe.
Apa kan? Oke. Tentriknya mau. Perbaikan gizi. Perbaikan gizi. Lengkap nih wow. MBG nih, Pak. Nah, nggih. Aku nambah Sampai dalam ke Monggo. Oh nggih, cocok. sewu. Pun coba non. nambah. Pun dirapel makan malam niki punan. Mengko dilanjut nggih kula tak absen riyin. Pun seketaken saestu. Nggih. Kula nggih suwun saestu pun. Barokah wareg.